Jadi Muhammadiyah itu bisa nama ormas, bisa nama umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu Mbah Maksum ini cerita, Mbah Maksum dari sekian wasiat paling populer di keluarga Mbah Maksum itu, kowe kudu bela NU, tapi ora usah ngelek-ngelek Muhammadiyah. Itu masyhur, itu terdokumen di antara wasiatnya Mbah Maksum. Dan alhamdulillah saya tadi diderekno Mbah cucu Mbah Abbas, Kolonel Nafis itu cucu Mbah Abbas. Selama kebetulan ketemu Gus Fahmi Amruwah ini, dulu ceritanya Mbah Hasyim itu dalam ancaman macam-macam lah, namanya zaman perang. Karena Mbah Hasyim itu hanya orang alim fikih, usul fikih, ahli hadis, itu takut terus nyewa Mbah Abbas disuruh ngelatih santrinya pencak yang jadi asal usul pagar Nusa. Alhamdulillah cucunya jadi kolonel. Yang cucu Mbah Hasyim ya macam-macam, ada yang ngiyai, ada macam-macam. Tapi sebetulnya dari gen keluarga Lasem sama Mbah Hasyim itu sama, sama-sama nasabnya sama. Gayanya juga sama. Ya ada yang jelas, ada yang enggak jelas. Tapi saya ingin bela yang tidak jelas karena ini kan kampus ya, jelas aturannya jelas. Saya itu sering ditanya, saya sering ditawarin, "Gus, mau jadi doktor honoris causa di kampus ini?" "Enggak," kata saya. "Kenapa?" "Nak ra duwe dhuwit ora pantes, doktor ora duwe dhuwit." Jadi enak enak Gus ngoten, ngopi nggih pantes, ora jelas nggih pantes, kabeh pantes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di channel Kafi Kreator. Alhamdulillahirrabbilalamin. Semoga teman-teman semua senantiasa dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal alamin. Pada video kali ini saya akan menampilkan video ngajinya Gus Baha. Ini ngaji beliau di acara peresmian Auditorium Al-Mustafa Kiai Haji Hasyim Asy'ari Universitas Alma-Ata Yogyakarta. Dan video ngaji ini sudah lama, bagi yang sudah pernah nyimak bisa mengingat kembali apa yang pernah disampaikan Gus Baha, dan bagi yang belum pernah nyimak bisa menjadi tambahan wawasan dan ilmu agama kita semua. Oke, ini langsung saja saya tampilkan video ngajinya Gus Baha kali ini. Kita simak bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Teng ngarsa para sesepuh, para keluarga besar Bali Maksum ingkang kula hormati. Iki wonten Kiai Haji Jirjis keluarga dan Kiai Haji Hamam sedanten ingkang kula hormati, saking keluarga Tebuireng wonten Gus Fahmi Amruwah, wonten saking keluarga Termas, keluarga Lasem. Iki alhamdulillah kula kecewa. Tak pikir acara makan-makan. Nggih, mugi-mugi kecewa kula nu dadosaken keramat kula. Syarat kiai dikecewakno. Terus kula nu terkenal lak diundang wangel. Siji nggih menawa ora disombong, duka ora disopan mboten ngerti. Nak jare sing ngundang nu sombong, nak jare pangeran insyaallah sopan. Mergo pidato terus ngandani wong. Ngandani wong ora sopan. Ya nak jare sing ngundang ngotot ae, nak ra teko sing ora sopan. Nah, ini perspektif niku kalau utarakan kersane sing monis kula mboten sopan tobat. Gini iki rileks mawon. Kula secara struktur keluarga manggil Bu Ida niku Bulik karena kula niku generasi Mbah Aziz, Mbah Maimunah, gak ada putra namine Mbah Idrus. Mbah Idrus juga ada putra Mbah kula Fatimah, ibu kula. Kula generasi ke-6. Menawi keluarga Krapyak, misalnya Bu Ida, Mbah Ali Maksum, Mbah Nuriyah, terus Mbah Mas Furiyah, terus Mbah Abdul Aziz. Tapi buyut kula niku Mbah Rep. Terus kula memang secara emosional dekat sekali sama keluarga Lasem. Cuma istilahnya kula keceluk Bani Umar. Sing teng mriki wonten Mbak Fatma niku garwanipun. Sakjane kula ngundang Zaki nggih Zaki ngoten mawon. Sampai berhubung garwa Mbak kula terus kula terpaksa ngundang Mas Zaki. Nggih radi kriminal niku secara struktur keluarga niku. Maksudnya manggil Mas yang pernah adik. Adik ngerabi Mbak. Tapi ini bukan penting lah. Kalau tak cerita sedikit tentang, tidak tahu saya terjemahnya tip itu ilmu kedokteran apa ilmu kesehatan saya juga tidak tahu. Tapi ketika Pak Amam rawuh tenggen kula, kula sukani kitab Al-Qanun fit Tib karanganipun Ibnu Sina. Di antara yang didhawuhna Imam Syafi'i radhiyallahu anhu itu ngendikan al ilmu ilmani. Ilmu itu ada dua, ada ilmu fikih wa ilmu tib. Ilmu kesehatan. Kemarin kula alhamdulillah nderekaken Gus Zofur pas wisuda wonten Pak Imam Taufik, Profesor Imam Taufik. Kula niku sering Cerita secara keilmuan. Ilmu kesehatan itu penting. Misalnya ada orang belajar sabar lewat referensi kayak Hikam, kayak Ihya. Ya. Tapi makanannya itu pemicu emosi. Kalau guyon mbek Gus Zofur, iku mandi ndi kira-kira. Jadi belajar itu sabar, wajib sabar. Tapi yang dimakan itu yang memicu emosi. Belajarnya tentang kesehatan berpikir, tapi nyabu. Artinya makanan itu punya pengaruh penting dalam sistem tubuh kita. Orang mabuk ya karena makanan, orang gampang emosi ya karena makanan. Makanya Imam Syafi'i di sini ngendikan ilmu fikih wa ilmu tib. Orang punya kemampuan rasionalitas itu kalau otaknya normal. Normal itu bisa dipicu, disebabkan cara pandang. Cara pandang ini penting. Misalnya tadi, kalau orang ngundang saya itu pikirannya itu ngundang, kalau nggak dituruti itu terus mutung, darani sombong macam-macam. Kalau saya itu cara berpikir kebalik, diundang neng panggung, terus ngadeg, terus ngandani wong, kadang dikandani luwih sepuh, terus ruwet lah. Kulo niku pun memaklumatkan diri uzlah, mbah-mbah kulo niku terkenal wali, jadi kulo nggih mau daftar wali resmi. Jadi kulo niku sering niki cerita mawon kulo mungkin tidak sampai 20 menit. Selain mungkin mboten mampu nggih, memang nggak boleh lama-lama. Haram. Kulo niku sering sinau, alhamdulillah sinau Ihya ki khatam. Karena pun dipameri wau Pak Hamam. Ben kecelok putra mantu Bali Maksum yo cerita al macam-macam ben ketok pinter. Tapi ternyata dendam mbek mertuane dicurigai Muhammadiyah terus dendam nganti saiki. Nggih alhamdulillah niki Bu Ida bulik kula niki jenengan duwe bojo sing radi pendendam. Saking dendamnya membuktikan nak dekne ora Muhammadiyah. Sampai sesulit ini untuk menjawab kalau beliau tidak Muhammadiyah. Mugi-mugi roh Mbah Maksum menerima lah, menerima bahwa menantunya ini benar-benar tidak Muhammadiyah. Padahal andekan Muhammadiyah itu juga gak masalah kan dengan makna lughat. Muhammadiyah itu umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Muhammadiyah itu bisa nama ormas, bisa nama umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dulu Mbah Maksum ini cerita, Mbah Maksum dari sekian wasiat paling populer di keluarga Mbah Maksum itu, kowe kudu bela NU, tapi ora usah ngelek-ngelek Muhammadiyah. Itu masyhur, itu terdokumen di antara wasiatnya Mbah Maksum. Dan alhamdulillah saya tadi diderekno Mbah cucu Mbah Abbas, Kolonel Nafis itu cucu Mbah Abbas. Selama kebetulan ketemu Gus Fahmi Amruwah ini, dulu ceritanya Mbah Hasyim itu dalam ancaman macam-macam lah, namanya zaman perang. Karena Mbah Hasyim itu hanya orang alim fikih, usul fikih, ahli hadis, itu takut terus nyewa Mbah Abbas disuruh ngelatih santrinya pencak yang jadi asal usul pagar Nusa. Alhamdulillah cucunya jadi kolonel. Yang cucu Mbah Hasyim ya macam-macam, ada yang ngiyai, ada macam-macam. Tapi sebetulnya dari gen keluarga Lasem sama Mbah Hasyim itu sama, sama-sama nasabnya sama. Gayanya juga sama. Ya ada yang jelas, ada yang enggak jelas. Tapi saya ingin bela yang tidak jelas, karena ini kan kampus ya, jelas aturannya jelas. Saya itu sering ditanya, saya sering ditawarin, Gus, mau jadi dokter honoris causa di kampus ini? Enggak, kata saya. Kenapa? Nak ra duwe dhuwit ora pantes, dokter ora duwe dhuwit. Jadi enak Gus ngoten ngopi nggih pantes, ora jelas nggih pantes, kabeh pantes. Tapi dari ketidakjelasan itu menjadi jelas. Kalau semuanya itu sistem kampus, itu nanti orang mau belajar tema fikih tertentu, misalnya kalau di fikih harus nunggu semester berapa baru ada pelajaran itu. Masa mau belajar haid daftar dulu sampai mata kuliah berapa baru dapat pelajaran haid. Itu bisa tutup Islam kalau semuanya tertib itu. Tapi baru kayak kiai-kiai gak jelas kayak saya itu di jalan ketemu orang tanya, Gus, badhe sowan. Sowan apa? Ketemu saya di pasar. Saya hobi sering ke pasar. Bukan karena nganggur ya memang seneng. Saya itu seneng di pasar itu sederhana. Kalau ada ibu-ibu awam tak belajari 10.000 seneng, alhamdulillah. Kok pinter jenengan? Saya ini kiai besar. Jadi kalau muni alhamdulillah ngenteni untuk duit 10 juta, ini yang nggak pernah ngaji untuk duit 10.000 wis iso syukur. Jadi tak anggap itu bentuk kekalahan saya. Jadi kalau nang pasar itu bentuk tawaduk kula. Ini mboten ngajari terus kiai-kiai teng pasar nggih mboten, iki cerita mawon. Cerita ijtihad kula. Terus saya bilang, ah mboten usah di sini saja. Terus tanya, anak saya itu istihadah, Gus, keluar darah gini-gini, sholatnya gimana? Tak jawab saat itu juga. Ada kiai yang negur itu tidak sopan, Gus, tanya kok tidak sowan itu. Nak sowan malah ra sopan, siji ganggu aku pas istirahat. Nomor loro cah dalemku ribet gawe teh ngene-ngene. Mergo cah dalemku iku ya agak kacau. Habis bikin teh kok ada tamu lagi, mau kok gak menisan karena terus harus bikin teh lagi. Saya itu sudah survei di semua cah dalem kiai itu ternyata ngeluh kalau kiainya tamunya banyak. Jadi dulu ketika saya masih nerima tamu, 2 tahun kiai wafat itu saya masih nerima tamu. Itu kalau ada tamu, kangkang resik-resik ada tamu lagi. Waduh, gak menisan mau, maksudnya kok udah jadi. Nggak, ini cerita saja, bukan nyindir para tamu ndak. Tapi ini supaya dimengerti bahwa kehadiran mereka itu gak dikehendaki cah dalem. Nah, ini kan lembaga ilmiah, ini kan diskusi, ini ada Mas Imam Taufik tukang diskusi. Jadi, nah, ini yang tertib ya monggo, yang nggak tertib ya karena barokahnya tidak tertib itu, misalnya semua orang soleh di masjid. Kalau ada orang kecelakaan yang nolong ya orang-orang yang di jalan, itu orang-orang nggak tertib. Tapi itu efektif itu. Ada orang tersesat yang nolong mereka, kecelakaan mereka, ada orang jampret yang nolong mereka. Jadi umat Islam itu di mana saja itu baik. Yang jalur kampus dia baik, yang jalur nggak tertib kayak saya juga baik. Dan dari dulu saya itu yakin suatu saat saya tetap keramat dengan cara saya seperti ini. Bukan apa-apa, karena tadi orang Islam itu banyak yang nganggap kampus itu elit. Wow gitu, bayar, terus elit, terus berdasi. Jadi bayang notok aja enggak. Kalau cerita Pak Imam Taufik, pertama kuliah itu sudah bayangkan di wisuda, kata beliau pas di sana pertama masuk itu sudah bayangkan di wisuda. Kalau di pondok kan enggak. Wong Islam talukan mondok, sekian ini ra jelas, padha ra jelas santai. Dijak jagongan mau ditakoki kowe candile ngapak, ngono ya ngapak-ngapak santai. Ya pokoknya enggak jelas. Tapi dari cerita nggak jelas itu saya punya argumentasi ilmiah. Yang milih jalur ini, saya kan tidak perlu cerita yang jelas-jelas tadi. Tadi beliau sudah promosi sampai sebegitu hebatnya. Hebat, hebat, betul, betul. Oh, pokoknya top lah. Cara tahadus bin ni'mah itu top. Nggak tahu tahadus apa sponsor, nggak tahu. Tergantung niat itu. Saya juga nanti insya Allah hormat keluarga Gus Asim di keluarga Kenawawi baca hikam. Memang saya ini mohon maaf, saya itu susah diundang. Bukan apa, memang saya punya bapak namanya Kiai Nur Salim, itu punya abah namanya Mbah Nur Sam, itu nggak pernah keluar rumah. Jadi saya punya sanad gen keluarga yang suka di dalam. Jadi saya ini bapaknya bapak saya itu nggak pernah keluar dari rumah, itu terkenal sekali dan ya beliau juga dari gen-gen yang suka tirakat. Saya jarang cerita itu karena beliau itu puasa mulai dulu sampai wafat. Jadi saya jarang cerita karena takut. Lah jenengan kok mboten ngoten, Gus. Jadi makanya saya lebih sentuh cerita gen dari ibu karena keluarga Lasem itu rileks, ngopi-ngopi, cangkruk, semuanya santai. Ya alhamdulillah kok punya sanad begitu gitu. Saya cerita secara ilmiah. Suatu saat Rasulullah SAW itu mau haji wada. Haji wada dipapak sama Imro'atun min Khos'am. Yang diceritakan di situ tuh sangat basaria. Imro'atun min Khos'am itu cantik sekali. Nabi Murdifun Fadl bin Abbas, Al Fadl bin Abbas. Fadl karena ganteng ya melihat perempuan tadi. Perempuan ini karena Fadl ganteng ya dilihat, sama-sama melihat. Yang satu melihat orang cantik, yang satu melihat orang ganteng. Masyur terus. Fasarrafa Rasulullah wajal Fadl, wajahnya Fadl dipalingkan sama Nabi. Kemudian Imro'atun min Khos'am tadi tanya, saat itu juga di perjalanan. Nabi masih di atas unta. Ya Rasulullah, ya ini karena tadi Pak Hamam cerita alimnya tentang sorof nahwu ya saya cerita hafalan saya. Bahwa bapak saya punya anak saya itu tidak salah, bapak saya punya cucu saya itu tidak salah. Beliau kan ya cerita gitu. Dua anak ini ora rugi, so profesor, iso dadi mantune Bali, so kondang terus sampai gedungnya di atas UMZ gitu. Nggak tahu. Ini orang pinter kok pakai ukuran fisik nggak tahu. Kalau gedung itu kan fisik, nggak tahu cara berpikir gimana nggak tahu. Karena saya ini alam rohani, ukurannya di klasmen kewalian, jadi itu kan nggak kelihatan. Jadi nggak tahu di klasmen berapa, nggak tahu. Tanya inna faridotallah ala ibadihi adrokat abi syekhon kabiron. Afa ahujju anhu. Nabi jawab, qala na'am. Ayan fa'uhu dzalik, qala na'am. Kama law kana ala abiki denun faqadaitihi nafa'ahu. Ya Rasulullah, bapak saya ini sudah sepuh sekali ketika haji diwajibkan. Apa saya bisa menghajikan beliau? Bisa. Apa manfaat? Ya bisa, seperti bapak kamu punya utang, kamu yang bayar itu cukup gitu. Lalu Imam Bukhari itu mengebabkan ini sampai 3 kali. Satu di bab haji makdud. Jadi sebetulnya haji itu ada 2. Yang ni'abah atau badal, menghajikan yang mati karena sudah tidak bisa haji, atau menghajikan yang lumpuh yang nggak mungkin haji lagi, disebut haji makdud. Jadi Imam Bukhari mengebabkan babul hajil makdud atau al-ihjat anil makdud. Tapi di bab berikutnya dengan hadis yang sama persis beliau ngebabkan babu hajil mar'ati anir rojul, karena secara fikih ini masalah, masa perempuan mengganti lelaki. Tapi dengan hadis yang persis di bab ilmu Imam Bukhari mengebabkan babul futya fit thoriq. Bab boleh fatwa ketika di tengah jalan. Jadi nggak perlu ada kiai, yang kiai resmi nggih monggo, kalau ada pertanyaan sowan dulu, daftar dulu nggih monggo. Kiai kayak saya seketemunya juga monggo. Saya itu 2005 itu tiap bulan ke Jogja di UI sama Profesor Zaini. Itu mesti ngebis. Ya mesti ada yang tanya. Jenengan Gus Mbak nggih. Wah, beneran Gus badhe tanglet. Niku kadang sampai Rembang sampai Semarang ora barbar. Tak takoki sampai 20. Lho kok banyak betul. Mumpung ketemu Gus, nek jenengan nek disowani wangel. Nggih barokahnya niku mboten bayar Pak Amam, dadi ikhlas. Mboten niki cerita mawon barokah ketemu niku mboten bayar, dadi ikhlas ini. Jadi Indonesia ini berkah sekali, ada yang nekuni formalitas, kados Profesor Hamam, Profesor Imam Taufik, Gus Ghofur, banyak. Ada yang nekuni yang kayak saya, tapi saya mohon yang kayak saya juga harus alim betul. Sehingga ojo pepera formal terus uteke juga agak jelas, visinya agak jelas. Asal usulnya juga agak nggak jelas. Nggak boleh, harus tetap jelas. Supaya Islam ini bisa ada di mana-mana. Orang bisa tanya kiai kapan saja, di mana saja. Saya ini haji itu tidak mutawif, bayar. Saya umroh juga milih bayar daripada gratis di kongkonan. Saya berkali-kali ditawari Gus haji Gus gratis kira-kira mau, mari gue kongkonan gitu. Umroh juga sering ditawari Gus ini jadi gak bayar aja. Duit 20 juta atau 30 juta ya jadi budak gitu, jadi gue kongkon-kongkonan gitu. Wis ngono arahe kon ngesahno pilihan KPIH ini. Enggak cara fikih ra salah kon ngesahno wong. Wong fatwa orderan kan. Jadi rada repot kadang gitu. Kadang padahal secara fikih itu bisa diperdebatkan sah tidaknya. Mboten sah tidaknya haji ya ibadah yang mboten penting-penting lah. Nah, berkahnya orang kayak Bali Maksum yang nekuni keilmuan teng Termas, Bali Maksum ditemani Mbah Kulo. Terus dulu misanan Mbah Kulo kandung lahirnya tesih teng Lasem bareng kalian Mbah Hamid Pasuruan, wong niku sak rumah. Makanya kalau dikenal Bani Umar, nah teng Lasem ini selain dari partai Bani Umar. Karena Mbah Umar di garwa Mbah Maimunah, niku putrine Mbah Abdul Aziz, jadi kalau lingkup lebih besar disebut Bani Abdul Aziz. Barokah Mbah Ali Maksum, terus beliau ngaji teng Mbah Dimyati, riyen bareng putra-putrane Mbah Mahfud termasuk Mbah Muhammad. Punya satu putra namanya Mbah Muhammad, Gus Muhammad. Niku ilmu itu di mana-mana, sehingga kampung-kampung itu luar biasa Islam teng Indonesia. Ada syekh yang datang dari negara yang tertib sekali. Di Indonesia imam itu gaji berapa, fasilitasnya apa? Di negara kami imam itu digaji 70 juta, fasilitasnya mobil BMW gini-gini. Kalau di Indonesia enggak, kadang komat sendiri, ya dan sendiri. Terus lucunya itu Mas Imam Taufik itu imamnya tetap bilang imaman lillahi ta'ala. Ditanya, kenapa bilang imaman enggak ada makmumnya? Makmumnya jin, Gus. Mergo di kampung itu. Tapi uniknya syekh yang dari negara tertentu yang digaji itu digojlok sama kiai Indonesia, Gus Fahmi. Makanya kamu jamaah terus, takut potong gaji ya. Karena dia digaji, difasilitasi, kalau dia bolos itu potong gaji. Kaget saya, ternyata ini masalah dalam dunia ikhlas itu. Pertama mencibir Indonesia, imam nggak diperlakukan secara terhormat, nggak difasilitasi. Terus kata imam-imam Indonesia, makanya jenengan sholat terus takut potong gaji. Akhirnya saya ini sadar, oh iya ya, bagus ikhlas, bagus ikhlas. Ya artinya barokahnya nggak tertib itu juga hakikatnya tertib, karena akhirnya ada masjid di kampung-kampung, nggak jelas pendirinya siapa, wakafnya juga sengketa, sertifikasinya juga sengketa, kiainya juga sengketa. Yang baru jadi takmir semangat pengajian besar, yang nggak takmir mutung. Baru kayak mutung terus bikin masjid tandingan. Akhirnya masjid di situ banyak, alhamdulillah. Pokoknya, nah, kiai itu harus punya kelapangan pandangan seperti ini supaya Islam itu di mana-mana. Kalau semuanya tertib, nanti prosedural. Masa mau tanya haji saja nunggu semester yang kebetulan ngajarkan apa? Haji. Wong sholatnya subuh mau tanya pakar fikih ngantornya jam 9, bisa ditemui jam 1. Pertanyaannya tentang sholat subuh. Subuh hari ini, kalau hari besok kan ya, kalau hari ini kan, nah, kalau kiai kan nggak ketemu di jalan tadi tanya, "Gus, anak kula niku keluar terus darah niku sak dhuwure adat. Niku salat apa mboten?" Biasanya kate berang dino 6 dino wis rudat ilal adat, soalnya bar 6 dino hukum istihadah ngene ngene. "Gak usah sowan, Gus," gak ngel-ngelo cak dalemku. Ini buatan nyindir, maksudnya cerita, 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 cerita. Jadi monggo lah, ijtihad apapun itu baik asal didasari keilmuan yang baik. Jangan sampai apa ya, karena kita punya kuliah ijtihad tertentu seakan-akan yang lain itu salah. Saya berkali-kali cerita menyangkut ijtihad. Ya, saya ulang lagi, saya berkali-kali cerita tentang ijtihad dan dari sekian itu diantara yang mau saya baca di sini, nanti kitab ini saya tinggal, mungkin bisa dipelajari menantu Bali Maksum yang bernama Profesor Hamam itu. Yang tadi cerita terus tentang bahasa Arab, kayaknya butuh legitimasi ini loh mantu Bali. Beliau khawatir kalau hanya dianggap pakar medis itu. Apalagi di depan keluarga Lasem, nah, darani ra iso ngaji kan yo isin mantu Bali Maksum. Jadi tadi maklumat terselubung kira-kira gitu. Ini kata beliau kan ini tetap ingin ikut sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini saya bacakan. Ini kitab yang luar biasa. Ini namanya kitab Al-Milalul Kubro karangannya Imam Sa'roni. Ada perubahan yang enggak diduga para kiai-kiai Indonesia. Ngiranya perubahan itu kan masyhur kan falyughayyirhu biyadihi, terus urutannya apa? Man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi dulu ya. Terus bilisanihi, yang terakhir apa? Biqalbihi. Itu umumnya kiai kan nafsiri biqalbihi itu yang penting kamu gak suka kemaksiatan itu. Yang penting Anda ngingkari atau gak suka bentuk-bentuk perilaku maksiat itu. Tapi di sini ada dawuh ya, makalah dari Imam Sa'roni. Ini bisa disemak, nanti kitab ini saya tinggalkan, saya tinggal maksudnya. Saya baca ya. Ketika wa taghyiruhu bil qalbi likullil arifin alladzina ghalaba alaihim syuhudu ikhtiqarihim nufusahum ayyakunu nahina li ghairihim fayatawajjahu ahaduhum bil qalbihi ila Allahi azza wa jalla fi tahyiri dzalikal munkar fayakuffu dzalimu an dzulmihi wa syaribul khamri an syurbihi fahadha huwa taghyiru haqiqatan. Jadi kalau menurut pakar ilmu hakikat, falyughayyiru bi qalbi itu Pak Hamam punya hubungan munajat dengan Allah, nak dikandani ra kenek tak madhep aku ning pangeran. Umat didongakno, dongane jenengan mandi terus semua orang itu baik. Jadi biqalbi itu menurut saya teori ini lebih masuk akal. Kalau biyadihi itu aksi nyata melakukan perubahan bil yad, bil lisan, harusnya bil qalbi juga aksi nyata melibatkan kolbu untuk melakukan perubahan, yaitu munajat dipakai doa. Dan itu yang dilakukan para wali-wali ketika anak nakal itu mesti nak ngandani bapake, "Ya coba kandani tok, tirakati le. Dongakno tirakati." Orang ngandani nabok ra kasil, ngomel ra kasil, wis ora urusan. Ndak begitu maknanya biqalbi itu gitu. Jadi biqalbi itu tawajuh sama Allah Ta'ala bilqalbi, mendoakan yang sedang nakal supaya apa? Tobat. Jadi ini bentuk penghormatan kulo kalian Bu Ida pernah bulik kulo di struktur keluarga Lasem semua Bani Bali Maksum supaya ngikutilah bahwa kita ini tidak cukup untuk fisik kita ngelayani umatnya Rasulullah. Saya sering cerita ke orang-orang, nah aku jadi kiai apian hormat tamu mangane enak, mungkin gajaran hormat tamu itu 10. Tapi ngel-ngelo cah dalem, apa mana nak nyentak cepet nang mateng. Goblok masake gak enak. Jadi hormati untuk poin 10, ngamuke untuk dosa 10. Kira-kira 50-50 lah kira-kira gitu. Kula lho niki madzhab kula, sampean ndak harus ikut saya. Tapi tolong didengar. Tidak harus ikut tapi tolong didengar. Supaya seimbang. Nah, Fatwa yang ingkar bil qalbi itu memang bughdul mungkar itu wajib. Jadi teori yang terkenal, saya ulang lagi, teori yang terkenal, melihat kemungkaran kita berubah biyadi, nggak bisa, bilisan nggak bisa. Bil qalbi itu yang penting kamu bughdul mungkar, karena hubbul mungkar nggak mungkin, nggak toat. Membenci mungkar itu toat, mencintai mungkar itu maksiat. Sehingga orang fikih juga nggak salah ketika bilang bi qalbi itu yang penting kamu anti kemungkaran, kamu benci kemungkaran. Oke, itu benar secara fikih. Tapi secara ilmu hakikat itu masalah. Masalahnya begini. Biyadihi itu ikhtiar untuk bikin perubahan. Nah, bilisanihi juga ikhtiar untuk bikin perubahan. Ya harusnya biqolbi juga ikhtiar kolbu untuk bikin perubahan. Caranya apa? Tawajjuh ilallah dengan berdoa. Nggih, Pak Amam nggih clear ya. Won pokoke jenengan mantu Bali Maksum tenan pun kula percaya. Wong iso cerita al takrif ya semacam-macam. Kula mau montak mantuk. Ono wong iki. Mpun mengke nak teng alam roh Bali Maksum kula matur pun mboten ngarah Muhammadiyah. Masa untuk menjawab supaya gak dituduh Muhammadiyah sampai sesulit ini. Gawe menara nekakno putu Mbah Hasim terus untuk mengesahkan. Insya Allah Bali Maksum mboten tipikal tiang suudzon, mun jenengan percaya. Terus niki ngapunten sanget teng pernah mbah kula niki wonten Bu Mituha nggih mbah kula saking keluarga Kajen. Kula niku nggih keluarga Kajen, keluarga Lasem, nggih keluarga Tuban, bapak kula niku Tuban saking nggih keluarga ahli tirakat. Riyen bapak kula nggih ngaos Mbah Dola, terus mbah kula kandung itu saya lahir teng Fakhriyah. Nggih kula niki dekat sekali lah sama keluarga Lasem. Terus mulai kecil saya disarang sama Gus Yofur. Nggih kula niki, tapi kula milih jalur yang mboten jelas yo. Nah baru kayak gak jelas itu Islam wonten di mana-mana. Sebab itu di antara dawuh wa ta'ala bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahid. Qadhafa itu acak. Jadi Islam atau kebenaran bisa dibawa secara tertib kayak di kampus-kampus, juga bisa dibawa cara acak. Qadhafa itu maknanya acak. Karena qadhafa itu maknanya memang acak. Sebab itu Imam Busiri nafsiri qadhafa di situ fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairu muntazimin. Air yang dipam, yang ditata juga baik. Tapi barokahnya air acak, orang di tengah hutan nemukan air di mana-mana. Kalau semuanya ditertibkan di menara air, nanti kalau nyari air di titik yang sama. Nah, makanya fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairu muntazimi. Jadi kebaikan itu kamu untai secara tertib ya baik, kamu acak saja namanya kebaikan juga tetap baik. Jadi saya pikir kalau diaturi Bu Ida, diaturi pernah bulik kula ketemu mriki, tak anggap pengakuan yang tertib pada yang tidak tertib. Jadi anggap mawon ngoten gitu. Nak nganggo hukum sopan yo ngongkone wong tertib ambek sing ora tertib. Sopane sing ora tertib ambek sing tertib. Nyatane kula dikongkon gelem kan berarti cah sopan. Bocah apik lah. Terus kula suwun niki kitab ini saya tinggal untuk hadiah pada keluarga mriki Almata. Jadi ada ulama yang mengatakan fal yughayyiru biqalbi niku artinya apa? Fayatawajjahu ahaduhum. Jadi pertama orang-orang sufi itu ya ghalaba alaihim syuhudu ikhtiqarihim nufusahum. Mereka itu menganggap dirinya itu siapa sih? Saya ini tidak Tuhan, tidak al-mudabbir, tidak pengatur alam. Kok ingin merubah alam? Kita ini siapa sih kok menamakan diri sebagai pengubah alam, pengubah sosial, inspirator sosial? Kita ini siapa? Tidak siapa-siapa di depan Allah itu la haula wala quwata illa billah. Nggih. Maksudnya benjenengan mboten namen nahwu wek sorop tak unggahno dadi makom hakikat. Mengke karena babanya Mbah Maksum nggih dugi Mbah Sambu. Mbah Ali Maksum nggih ibuke sang dugi Mbah Sambu. Nah Mbah Maksum dugi mriku Raja napa? Mahmud nggih. Nggih Sultan Mahmud. Dadi jenengan dadi mantune raja ya mantune wali. Mulane membela dirine sampai sak jam. Lah niki kula cukup 20 menit tapi efektif napa. Jadi orang-orang sufi itu merasa dirinya ada siapa-siapa di depan la haula wala quwata illa billah. Terus ghalaba alaihim syuhudu ikhtiqarihim nufusahum ayyakunu nahina li ghairihim. Mereka merasa saya ini siapa sih kok sampai melakukan perubahan. Nah, akhirnya fayatawajjahu ahaduhum biqalbihi ila Allah azza wa jalla fi taghyiri dzalikal munkar. Sungkeman ning Allah supaya orang sekelilingnya baik-baik saja. Tapi karena beliau-beliau ini wali, akhirnya fayakufu dzalimu an dzulmi wa syaribul khamri an syurbi. Fahadha huwa taghyiru haqiqatan. Makanya cerita-cerita wali itu ya Kalau ada kemungkaran sungkem, kampung sing abangan ditirakati jadi kampung yang baik. Ora nato orasinya. Paham ya? Ora noto kecakapan metodologi dakwahnya atau metode dakwahnya yang ditata itu tawajjuhul qalbi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Terus niki sebagai bentuk hadiah kula wingi Bu Ida kula hadiah kitab Al-Qanun Fitib, niki juga saya hadiahkan di sini supaya mindset kita, cara berpikir kita munajat teng Allah Subhanahu wa taala. Jadi fikihnya nggih jalan, monggo ikhtiar sebaik mungkin, tapi jangan merubah ilmu hakikat bahwa al-amru biyadillah, hanya Allah saja yang lahu maqalidus samawati wal ard. Nggih ngapunten ingkang sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selesai kita nyimak bareng ngajinya Gus Baha di Universitas Alma-Ata. Gus Baha waktu itu hadir secara langsung dalam acara peresmian Menara Auditorium Al-Mustafa Kiai Haji Hasyim Asy'ari Universitas Alma-Ata atau UAA Yogyakarta. Gus Baha diundang oleh pihak keluarga Alma-Ata untuk mengisi ceramah singkat yang juga didampingi oleh para kiai atau alim ulama Rois Suriah NU dalam tausiahnya. Dan Gus Baha menyampaikan bahwa telah diresmikannya Menara Al-Mustafa Kiai Haji Hasyim Asy'ari Universitas Alma-Ata ini menandakan jika NU semakin kokoh dengan semangat Ahlus Sunnah wal Jamaah atau Aswaja, utamanya di lingkungan keluarga Alma-Ata. Gus Baha mengapresiasi perkembangan pesat kampus Alma-Ata yang diyakininya telah mampu mendidik para mahasiswa untuk menjadi kader-kader yang bermanfaat bagi bangsa dan negara, khususnya untuk Indonesia. Gus Baha berkata, saya terima kasih sekali atas keberkahan yang melimpah hari ini karena diberikan kesempatan di tengah-tengah keluarga besar Alma-Ata. Tak lupa juga untuk atas keberhasilan Universitas Alma-Ata dalam mendirikan bangunan berupa Menara Al-Mustafa Kiai Haji Hasyim Asy'ari ini. Nah, semoga ngaji kali ini bermanfaat, jadi tambahan ilmu dan manfaat untuk kita walaupun ngaji melalui YouTube saja. Dan terima kasih kepada teman-teman yang sudah nyimak video ini hingga selesai. Lebih dan kurang yang saya sampaikan di akhir video saya mohon maaf. Kita ketemu lagi di video-video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.